dadi ratu kuwi ra ya dadi ratu ning negara, dadi ratu kok ning alas. Arepa kene iki alas nanging kene iki kayangan Dandang Mangure luwih menjila dadi ratu ning kayangan mbane dadi ratu ning negara. Ya, sakarepmu. Aku tak golek sandangan ya, Kang. Engko nek kira-kira ora wangun kowe omong ora wangun, nek wangun omong wangun. Oke. Betari Durga rak mesti nyimpen sandangan, mesti ning rasa kembenan lho. Kowe nganggo kembene Betari Durga ora. Duwe banget kok enggo. Halo, Bok. Iki piye? Wah. Coba lungguhane Betari Durga kono. Ngene malang kerik. Waduh, edian. Adi kuwi jan bagus tenan. Nganggo sandangan kaya ngono ya wangun tenan. Iya, ning iki kuluke rada lobok, ora apa-apa. Rasanku ki obah ndak jiglok kuluke. Iya. Oh, biasane ganjelono kacu nggon cengel. Nek ora ono ya tisu basah. Tenan dlewer. Wis. Lah saiki aku genti kowe arep wujud apa? Wah aku bingung ini, aku ki dadekke apa-apa ora tau wangun. Wis to, gek wujud patih ngono men ketok aku ki ndek patih men resmi nek aku dadi ratu. Oh iya. Lek sandangan ya, iya. Sandanganing berkasaan ki sanane. Iya sakarepmu. Ning sing wangun lho. Iki piye? Ora seneng aku. Hah? Ora seneng mah. Kok dadi rupamu kaya gombloh kaya ngono. Cangkeme kewer-kewer kaya. Ya wis tak ganti. Wegah. Sing apik. Heeh. Ha iki done endi to wayange iki, Mas? Sing jenggoten barang ora ono. Nah, wah kuwi wangun. Aning apa patih kok ora iso basa, ora iso ndodok, ora apa-apa, jeneng patih sing caket karo ratune iki ora usah ndodok, ora usah basa. Arep nganggo jeneng sapa? Patih sapa? Gajah Mada. Tak cocok lho kuwi senengane Sembrono, aku arep nganggo jejuluk Kakang Antasena. Ya. Prabu Wisageni, ya Nalindra Prabu Candrageni. Wah, apik nih. Wis saiki ngarep jeneng apa? Wah, aku bingung. Patih. Ridwan. Hus. Jenenge sing cara Jawa wae ora modern-modern aneh-aneh ora. Sing cara Jawa. Oh iya, sing cara Jawa. Sing cara Jawa. Patih. Samuel. Kuwi ya cara anyar. Di sapa ya? Ene dilangi dadi Patih Samul. Hus. Ngawur wae. Kuwi gah aku nek kesuwen wegah kaya kusike wong jeneng mikir ki angel ini kowe iki sembrono ae. Wah. Nek omong padake usak ploe dadi patih iki piye kahananku, ae. Nek omong rasa dinayai kaya ketoprak ora. Ayo. Aku nganggo patih nata praja. Nata praja. Mun ana sing padha rumeksa praja. Rumeksa praja iki wis biasa. Sepate bestak ngono wae. Aku mangkel nek ngono. Patih Kilapo Warna. Wah, apik kuwi, apik. Wah, ngece. Apik kok. Patih Kilapo Warna. Ah, wis kuwi wae Patih Kakang Patih Kilapo Warna. Ono dawuh apa Yai Prabu Wisageni? Aine dilangi. Men kaya wong budhek. Wus. Iki aku ngelenggah dampar negara Dandang Mangure Patih. Iya, Yai Prabu. Tataran para prajurit
Mangsa kula bakal tak kepiyakake Sri Nugroho Kabriwada Nalendra Prabu Candragriya Prabu Wisageni. Iya, Yai Prabu ae. Yen to pancen kaya mengkono ae. Aku njaluk pamit ngatur para kawula sing ati-ati. Nyuwun pamit Yai Prabu ae. Dandang Mangore tak tinggal loncep lho kok malah macak cara ratru kok madeg Nalendra ning Dandang Mangore biya-biya pukulon kula nyuwun pengadilan Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra menapa iki mboten nginten babar pisan ingkang sawetawis kayiwangan katingal ayom tuwin tentrem dinten sak mangke katingal wonten gara-gara ingkang sumundul wonten ing ngawiyat Kakang Narada menika saking dayanipun menapa Kakang Resi kencang warudayang pak pong bu bolong ngali cedhe sapa sing gawe nuwun sewu menika mboten saking pakarti menapa-menapa namung saking penyawangipun ing karo Sidi Pangdal-udal menika wonten satunggiling titah ingkang salah kedaden tegesipun salah kedaden kados pundi piyambakipun ginakaken sawijining kayiwangan minangka anggenipun nuruti dhateng pepinginanipun dados Nalendra lho sinten Kakang mboten saged kejawi nawi apa-apa ya paduka inggih menika pun wisanggeni ingkang sekawit piyambakipun kepengin ngraosaken dados Nalendra wonten ing negari Ngastina nanging sareng nata Ngastina Prabu Duryudana kepelajar saking negari Ngastina tumunten nyuwun senjapit pitulung dhateng pun Betari Durga malah samangke mboten namung Ngastina ingkang dipun bedah dening pun wisanggeni nanging klebet kayiwangan Dandang Mangore ugi dipun bedah dening wisanggeni tumunten lajeng madeg Nalendra gumanti dhateng ingkang rayipun Pandya Betari Durga lenggah wonten ing kayangan Dandang Mangore Adi Pramesti Bathara Guru Durga ana wigati apa dene sira swan mangka tanpa tinimbalan nuwun amat pasang kaliman tabi tinepi ing lodune Jumawahing nawang towang pukulun mboten nginten babar pisan bilih badhe kewirangan ingkang rayipun Pandya Betari Durga kewirangan kepiye ingkang sekawit kula menika nampi sowanipun putu kula pun Duryudana nyuwun senjata pitung dhateng rayipun Pandya Betari Durga anggenipun negari Ngastina sampun dipun bedah dening pun wisanggeni nanging mboten kanthi kanyono-nyono wisanggeni malah sowan wonten ing Dandang Mangore nglepataken dhateng kula anggen kula ngayomi dhateng pun Duryudana wekasan Dandang Mangore samangke bedah pukulun malah kula tingali saking ketebian wisanggeni murang tata piyambakipun pados busana kalendran tumunten nggadhampar wonten ing Dandang Mangore bat-obat pukulun kula nyuwun pengadilan paduka iwang adi pukulun Kakang Narada menawi bener pangandikanipun Kakang Resi Narada jebul wisanggeni sampun nerak pacak nerajang perbatak dupeh piyambakipun menika jalma pinilih dening para Jawata wekasan ginakaken wewenang kinaryosa wenang-wenang lah menika kedadipun emutaken mboten namung dipun emutaken nanging wisanggeni kudu mapan wonten ing Kawah Candra Dimuka mangke riyin sampun ngantos paduka lajeng kesluru nuruti dhateng mubal babaling kanepson krana aturipun Pandya Betari Durga kedadipun petang lho kedadipun petang menawi jeneng Andika Adi Pramesti Bathara Guru menika wantun badhe nyemplungaken wisanggeni wonten ing Kawah Candra Dimuka menapa mboten ajrih